pasamuan ingkang kinasih wonten ing Gusti Yesus Kristus. Wilujeng dinten Minggu lan wilujeng ibadah wonten ing dalemipun piyambak-piyambak. Pradatanning pasamuan bagi inggih ngaturaken wilujeng ibadah lan badhe ngaturaken piwara pasamuan. Dumateng warga pasamuan ingkang ngersakaken peladosan gerejawi saged sesambetan kalian pradata ing konsistori. Pangibadah wekdal menika ngagem tata pangabekti bujana suci sepisan. Pelados sabda kaasta dening Bapak Pendeta Lukas Prihartoko MTH. Biwara ing dinten menika kaaturaken mekaten. Masa KLB. Adhedhasar kekancingan pamarentah Kabupaten Sukoharjo, bilih KLB dipun lajengaken ngantos wulan ngajeng, inggih menika September 2022. Pradata nengga kawontenan lan pawartos saking pamarentah Kabupaten Sukoharjo. Mugi ndadosna ing pamirsa. Ingkang kaping kalih, Sapa Sekolah Minggu GKJ Mbaki. Sapa Sekolah Minggu GKJ Mbaki wulan September 2022 badhe kaaturaken lumantar YouTube ing Minggu kaping kalih lan Minggu kaping sekawan. Dumateng warga pasaman ingkang gadah putra sekolah Minggu, kasuwun ndampingi para putra mirsani siaran Sapa Sekolah Minggu GKJ Mbaki menika. Mugi ndadosna ing kawigatosan. Biwara sakjangkepipun saged kawaos ing Warta Gereja 13 Agustus 2022. Pasamuan kaaturan jumeneng. Sumangga kita bukani kanthi kidung pasaman Jawi nomor 22 padha setunggal. Pasamuan kagunganipun Gusti Yesus Kristus, sumangga kita sengker pangibadah kita wanci menika kanthi pengaken. Bilih pitulungan kita menika pinangkanipun wonten ing asmanipun Yahwa Allah ingkang nitahaken langit kaliyan bumi. Siramat lan tentrem rahayu saking Gusti Allah Rama kita lan Gusti Yesus Kristus wonten ing para sedherek sedaya. Amin. Aturan lenggah. Nuntun pangibadah tumales wonten ing ayat Nats ing waosan kaping kalih dinten Minggu menika Rum 12 ayat 11. Anggonmu taberi aja nganti kendhu, padha dibanter ing roh lan padha leladya marang Gusti. Sumangga kita purwakani pangibadah kanthi ngluraken asmanipun Gusti kanthi kidung 300 gangsal padha sepisan. Gusti, Anggawa
Lan pamuji ugi badhe kita unjukaken kanthi sesautan kita nguluaken Jabur 112 gangsal. Mazmur 145 ayat setunggal dumugi 13 perangan sepisan utawi 13a. Ingkang ganjil kula mangke ingkang ganep sumangga para sederek sedaya kita agungaken asmanipun Gusti sarengan sareng-sareng. Duh Allah kawula, duh Ratu kawula, paduka badhe kawula luhuraken saha badhe tansah memuji asma paduka ing saklaminipun. Saben dinten kawula badhe memuji dumateng paduka, saha asma paduka badhe tansah kawula luhuraken ing saklaminipun. Pangeran Yehuwa menika agung sarta sanget pinuji-puji. Kaluhuranipun menika boten saged jinajagan. Saben turun badhe ngalembono Pakaryaning paduka, saha sami badhe nyariosaken kasantosan paduka. Cahyanipun kamulyan paduka ingkang agung, tuwin pakaryan paduka ingkang elok badhe kawula kidungaken. Tiang kathah sami badhe nyar-nyaraken kakiyataning pakaryan paduka ingkang gegirisi, sarta kaluhuran paduka badhe kawula cariosaken. Pengetan tumrap kasaenan paduka ingkang ageng badhe kaundangaken dening tiang-tiang wau, tuwin badhe sami surak-surak margi saking keadilan paduka. Pangeran Yehuwa menika ambek asri sarta welasan, sabar sanget saha ageng sanget sih kadarmanipun. Kasaenanipun Sang Yehuwa menika nyerambai tiyang sedaya saha sih rahmatipun ngluberi sedaya ingkang katitahaken dening panjenenganipun. Duh Yehuwa, Sedaya ingkang paduka titakaken menika sami badhe nunjukaken panuwun dumateng paduka, sarta para kekasih paduka badhe sami mamuji dumateng paduka. Sami badhe nyuwuraken kamulyaning kerajaan paduka sarta badhe ngrembak kasantosan paduka. Supados para anak ing manungsa sami mireng pawartos bab kasantosan paduka kaliyan kamulyaning sumaratipun kerajaan paduka. Karajaan paduka menika karajaan ingkang langgeng. Tuwin pamrentahan paduka menika tetep sumrambah dhateng sedaya anak putu. Kita sareng nanggapi pamuji menika kanthi kidung 300 dosa padha pisan. Manunggiling pandonga sumangga kita ngunjukaken pandonga syafaat kita ndedonga. Sinaosa kawontenan tasik
mrihatosaken awit pandemi Covid-19 ewa semanten ing pangibadah wanci menika Gusti paduka ngengeti menggah karingkihan kawula ing kawontenan ingkang kados mekaten awrat matema paduka karso nyawisi sengkeran bujana suci kangge kawula para abdi. Pramila Pangeran saestu agung panuwun kunjung ngarsa paduka nyuwun berkah dene bujana suci ingkang kepareng badhe kawula sami tampeni ing kawontenan saha patrap ingkang boten kados adaanipun kados biasanipun lestantuna ngrentahaken sih piwelas tuan dumateng kawula para abdi saged nyiyataken iman pitados kawula lan kanthi mekaten ngrimati kawilujengan kawula. Kanthi menika Duh Gusti nyuwun paduka tansah nunggil saha berkahi pangibadah kawula ingkang kawula lampahi ing papan kawula piyambak-piyambak lan mbok menawi ing wekdal mboten sareng. Tetep kemawon kawula pareng mitadosi Roh suci paduka tumedhak makarya ngasta tuwin ngagem bujana suci ingkang pinangkanipun saking paduka menika estu dados lantaran kawula rinimatan lan kawula tansah kaatak anggen kawula mbabar paseksi ing alam donya menika tetep giat lan asma paduka ingkang badhe kaluhuraken. O Gusti kanthi ngraosaken kabingahan awit kastiantuan ingkang adi kawula masrahaken para sedherek kawula patunggilan para kagungan paduka mliginipun pasamuan GKJ Wagi ing pundi papan lan ing sadengah kawontenan Gusti tansah berkahi paduka kersa nebihaken saking sadengah bilai bebaya Covid-19 paduka ugi karsa nunggil nalika momotaning kahanan panempuing pandemi menika jalari wonten perkawis ing babagan ekonomi pedamelan lan sanes-sanesipun Gusti paduka karsa nunggil lan paring pitulungan paduka ugi ngganjar pradataning pasamuan tetep saged misungsungaken dalah ngaturaken peladosan ingkang cunduk kalian karsa paduka dumateng warganing pasamuan lan kawula ugi tansah nyuwun berkah kagem bangsa negari kawula Indonesia tasing swasana mahargya 7 dasa gangsal taun kamardikan awit nugroho saking paduka kawula pasrahaken negari bangsa kawula menika ing asta paduka. Paduka tunggil paduka berkahi supados kawula saged mentas kanthi wilujeng saking panempuing pandemi Covid-19. Paduka ngagem para pimpinan bangsa saking pusat dumugi daerah dados alat paduka milujengaken kawula bangsa negari Indonesia saking pangancam bebaya Covid-19. Samangke kawula nalesaken pangibadah kawula menika ing sabda paduka suci nyuwun berkah roh paduka tansah nuntun kawula sami kanthi mekaten kalersan sabda estu saged kawula mangertosi lan gesang kawula tinuntun dening kalersan ingkang pinangkanipun saking paduka anjok dhateng kawilujengan sejati. Matur nuwun Pangeran ing asma dalem Gusti Yesus kawula sampun ndedonga. Amin. Dene perangan sabda ingkang badhe kita suraos sawetawis nggih saking Mazmur antara hari Minggu ini Jabur 100 gangsal. Dados menawi bagian ingkang dipun maos menika dipun perang-perang nggih 100 gangsal ayat setunggal dumugi 6 lajeng mlumpat
23 dumugi 26 lajeng kapungkasan 45B. Monggo saged dipun waos menika. Kepareng kawula badhe mendhet ayat kalih dumugi gangsal. Ayat kalih dumugi gangsal. Mekaten surasipun. Padha ngidunga kagem panjenengane kidungna kelawan mazmur. Saliring pakaryan ingkang elok padha caritakno. Padha ngegung-ngegungno asmane kang suci. Atine para wong kang padha ngupaya Pangeran Yahwa dimen padha bungah. Padha ngupaya marang Pangeran Yahwa lan kasantosane. Padha tansah ngupaya wedanane. Padha ngelingono marang kaelokane kang wis padha katindakake. Tanda-tandane kang elok-elok lan pepancasan kang dipangandikake. Mekaten sabdanipun Gusti rahayu sedaya kita ngenapi sabdanipun Allah lan tansah dipun gatosaken. Haleluya. Samuan kagunganipun Gusti, mungkasi wulan Agustus, bulan kebangsaan, bulan perayaan menggah kamiranipun Gusti dhateng bangsa lan negari. Kita kepinginipun lajeng mlebet dhateng swasana ingkang estu mardika nggih, yaitu sudah tidak lagi ditentukan dipun kuwaosi dening virus corona. Ewa semanten nggih pepinginan pikajeng patembaya menika perlu kajumbuhaken kalian kasunyatan. Keinginan dan harapan tetap disesuaikan dengan kenyataan yang ada. Lah kasunyatanipun terus pundi? Kasunyatanipun nggih dumugi samangke menika kok dereng wonten ewah-ewahan ingkang remenaken mirungganipun teng Kabupaten Sukoharjo. Kalau di tingkat nasional puji Gusti kita sampun mireng pawarta jampi obat sampun kapanggihaken nggih. Betahaken proses ning paling boten sampun wonten rumiyin. Pun kremenaken prosesipun dijalankan. Vaksin nggih lampah sampun katindakaken ancer-ancer wiwitan warsa selikur kalih ewu selikur menika sampun saged kawradinaken sak bangsa. Nah pramila kanthi mekaten kita badhe mendhet piweling dalah piulang saking waosan sabda dinten Minggu menika bab menapa? Kalau bacaan firman sendiri leksionarinya itu menika bab timbalanipun Gusti dhateng Nabi Musa. Pangentasan 3 ya, timbalan Gusti dhateng Nabi Musa. Menapa ingkang wigatos teng ngriku? Ingkang wigatos nggih temtu mangu-mangu. Ajrih sumelang saking Nabi Musa lajeng dipun kiyataken dening Gusti. Dipun paringi jaminan-jaminan. Nah, jaburipun mila mekaten. Jaburipun menika suraosipun menapa? Suraosipun nggih bab kaelokan pakaryanipun Pangeran ingkang tidak bisa dibantah. Sebenarnya itu sumber kekuatan kangge kita para umat ngadepi kawontenan. Lah mangke menawi maos wonten ing waosan kaping kalih Rom 12 menika ugi mekaten. Kalau wau ingkang dados nats panuntun nggih Rom 12 ayat 11 supados tansah tabri bagaimanapun. Tabri itu bahasa Indonesianya napa? Nggih tetep
rajin wekel sinaosa kawontenan nggih afrat. Lan wawasan Injilipun Matius 16 menika nggih bab ngetut wingking. Apa gunane entuk sak donya kabeh menawa kelangan nyawane. Terus mekaten surah wawasan dinten Minggu menika. Lah mirunggan Jabur 100 gangsal kala wau ayat kali dumugi gangsal nggih mboten wonten sanes setunggaling patrap kangge nggayuh kegiatan ingkang pinangkanipun saking Pangeran dos pundi mengingat-ingat, mengenangkan, merasa-rasakan sedaya kaelokan berkahipun Gusti. Lan kita sedaya sampun sami ngalami sejatosipun. Tidak ada satupun dari kita ingkang dereng nate nampi berkah nugroho saking Pangeran. Tentu mawa-mawa masing-masing. Karena setiap kita memiliki pergumulan yang tidak sama. Nah, kados pundi Gusti miyarsakaken bagaimana Tuhan memperhatikan lalu menjawab doa-doa kita menika mboten sami piyambak ya. Ning kula pitados mesti sedaya kita gadah menika pengalaman itu. Mila dening Sang Juru Mazmur menika ingkang dados pepenget nggih. Padha ngidunga mazmur. Saliring pakaryan yang elok padha critakno nggih. Nah, mila nalika dereng Covid lan mangke mijing menawi upami sampun saged wangsul normal sinaosa new ngoten nggih. Baru menika nggih badhe wonten nggih pepanggihan, pakempalan menapa to nggih nyuraos pakaryanipun Pangeran ingkang elok wonten ing Sang Pamarta mestipun Gusti Yesus. Padha ngegungno asmane, atine wong kang padha ngupaya Pangeran dimen bungah, karena itu tidak akan sia-sia nggih. Mboten badhe lelahanan. Bab ngengeti menika satunggal nugroho adi ya. Persoalan mengingat, hal mengingat ini tentu sambet saestu kalian berkah dari Tuhan yang sangat besar, yaitu apa? Salah satu alat keselamatan. Nah, ini dikaji ini ya. Salah setunggal alat kangge ngrimati kawilujengan menika ibadah sakramen. Wanci menika ing pangibadah kita badhe nampeni sakramen bujana suci. Menapa werdinipun saged kathah nggih. Sinaosa lampahipun kados mekaten, kados minggu kala wingi wonten ing pendadaran kita ngengeti nggih. Nggih menika mugi saged dados salah setunggal wujud kreativitas untuk tetap bersaksi nggih. Kreatif kangge tetep mratelaken dhateng jagat bilih kita menika pitados panguwasipun Pangeran. Nah, kejawi menika ugi kita mangertosi lan ngengeti tuwin ngugemi wangsul bilih srana sakramen bujana suci kita kaengetaken menggah pakaryan kawilujenganipun Gusti Allah. Lah menika estu kita betahaken badya lampah patrapipun boten kados dene adatipun biasanipun, tidak di gereja, boten sareng-sareng ngoten nggih. Ya. Ning saestu kita betahaken. Jalaran menapa? Nggih jalaran kawontenanipun boten enteng. Dereng rampung menika pandemi. Mila kita membutuhkan penguatan dari Tuhan lan kita saestu ngaturaken panuwun bujana suci kita pitadosi minangka alat sarana pangrimat kawilujengan ingkang pinangkanipun saking Pangeran. Badhe kita tampeni kanthi kebaing kapitadosan mugi Gusti tansah berkahi matemas srana bujana suci menika kita kakiyataken nglajengaken dinten-dinten ingkang kita dereng mangertos ngantos kapan menika nggih cekapipun pandemi. Gusti berkahi. Amin. Wekdal tidem kangge kita. Wekdal tidem cekap.
samangki kita badhe lumebet wonten ing peladosan sakramen Bujana Suci. Bapak Ibu para sedherek lan anak-anak, nggih dados Bujana Suci samangki menika sak brayat. Sak derengipun pandemi sampun nyuraos sareng-sareng bilih sengkeran Bujana Suci menika tinuju lan kacawisaken kagem sedaya berayat kagunganipun Gusti ya, seluruh keluarga. Nggih, pun mboten perlu diambali diskusinya. Nah, kita badhe sami nampeni lan ngingeti peratelan Bujana Suci. Sepisan malih nika Bujana Suci mestinipun cumawis kangge sedaya. Kados ingkang sampun kabiwarahaken wonten ing pangibadah ingkang sampun kapengker bilih pangibadah wanci menika kita badhe nampeni sengkeran Bujana Suci. Peladosan sakramen Bujana kadasaran Bujana Suci ing wanci dalu nalika Gusti Yesus ndungkap sinalib. Wonten ing Bujana menika Gusti Yesus mundhut roti kacuil-cuil lajeng kaparingaken dhateng para sekabat kanthi ngendika, "Iki badanku kang kaparingake merga saka kowe. Iki tindakno minangka pangiling-iling marang aku." Mengkono uga tuwunge sawise daharan pangandikane, "Tuwung iki perjanjian anyar kang srana getihku kang kawutahake merga saka kowe." Pramila sumangga saderengipun kita tampeni sengkeran Bujana Suci menika, kita badhe ndadar malih diri kita piyambak kanthi pitaken dhateng diri kita ingkang mekaten. Sepisan, menapa kita saestu rumaos lan ngakeni kawontenan kita ingkang boten wilujeng karana dosa kita, lan bilih kita boten kuwagang ngluwari diri kita piyambak, pramila betahaken juru wilujeng ingkang kagungan panguwaos nguwalaken kita saking kawontenan menika. Kalih, menapa kita saestu mertobat lan masrahaken diri kanthi yakin dhateng Gusti Allah ingkang maringaken kawilujengan dhateng manungsa lambaran seda tuwin wungunipun Gusti Yesus. 3. Menapa kita saestu gadah tekad ingkang temen kangge masrahaken diri kita amrih saged gesang manut pangandikanipun Gusti Allah. Pungkasan, menapa kita saestu gadah tekad nglampahi gesang kanthi raos syukur karana sih rahmat pakaryaning Allah ingkang milujengaken. Bujana Suci kacawisaken tumrap manungsa ingkang pasrah dhateng Gusti Yesus srana ngetuni dosa-dosanipun sarta nyuwun pitulunganipun Gusti Allah murih sageta nglampahi sedaya dawuh-dawuhipun. Sumangga kita ndedonga. Duh Gusti, mugi wonten kepareng paduka ngagem sakramen Bujana menika dados rana pangrimating kapitadosan kawula. Ngantos kawula sami tansah yakin dhateng pakaryaning Allah ingkang milujengaken ingkang kaparingaken dhateng kawula wonten ing Gusti Yesus Kristus. Sarta kawula tansah gadah pangajeng-ajeng dhateng bujana ingkang sampurna wonten ing swarga minangka kasampurnaning kawilujengan kawula. Amin. Kita badhe ngunjukaken kidung 307 padha kalih. Suci
Pasamuan kagunganipun Gusti, roti tuwin anggur ingkang wonten ing sangajeng kita menika dados lambanging sarira tuwin raipun Gusti Yesus Kristus ingkang kakurbanaken kangge ndatengaken kawilujengan. Saderengipun kita tampeni, sumangga kita ngeningaken manah ngenget-enget Gusti Yesus wonten ing kamulyanipun ing swarga sarta kanthi manteping pitados kita ugemi bilih kawilujengan kita tansah dipun rimati dening panjenengan dalem kados dene roti tuwin anggur menika ingkang kawasa nyegeraken badan kita. Roti ingkang kacuil-cuil menika lambang patunggilan kita kalian sariranipun Gusti Yesus Kristus. Sumangga sami panjenengan tampeni lan dipun dahar kanthi ngengeti tuwin pitados bilih sariranipun Gusti Yesus Kristus sampun kinurbanaken dados tebusan ingkang sampurna kangge ngluwari kita saking dosa. Sumangga Bapak Ibu sederek kita tedha sareng-sareng. Kacawisaken kidung 278 kita repeaken padha sepisan. Kami jagat dosa
Anggur ingkang wonten ing tuwung menika lambanging patunggilan kita kalian rahipun Gusti Yesus Kristus. Sumangga sami pasamuan tampeni dipun unjuk kanthi ngengeti lan pitados bilih rahipun Gusti Yesus Kristus sampun kawutahaken dados tebusan ingkang sampurna kangge ngluwari kita saking dosa. Semoga Bapak Ibu Saudara kita mugi sedaya sampun kaladosan lan sumangga awit saking pangrimatipun Gusti ingkang kados mekaten kita badhe ngunjukaken panuwun kanthi mosik wonten ing salebeting manah kita ingkang mekaten. Duh nyawaku saoso puji marang Pangeran Yehuwa. Sining batinku kabeh memuji marang asmane kang suci. Duh nyawaku saoso puji marang Pangeran Yehuwa lan aja lali marang sakeing kasaenane. Panjenengane kang ngapura sakehe keluputanmu lan maluyakake sakehe lelaramu, kang ngentas uripmu saka ing kubur lan makutani kowe kelawan kadarman lan kawelasan, kang margi kekarepanmu kelawan apa kang becik, temah kowe kaonomake maneh kaya manuk Garuda. Pangeran Yehuwa iku ambek welasan lan ambek asih, gedhe sabare lan luber sesustiyane, ora tansah ndetukani, anggone duka ora ing salawase, kang katandhukake marang kita ora timbang karo dosa kita, anggone paring piwales marang kita ora ing sak bobote keluputan kita, nanging spira dhuwure langit ngungkuli bumi, iya semono gedene sekadarmane tumrap kang ngabekti marang panjenengane. Spira dawa wetan saka ing kulon, iya semono anggone nebihake panerak kita saka ing kita. Kaya dene bapa anggone duwe piwelas marang anak-anake, iya kaya mengkono Yehuwa anggone paring piwelas marang para wong kang ngabekti marang panjenengane. Mulane aku arep tansah nyritakake puji kamulyaning Pangeran ing samengko tumeka ing saklawas-lawase. Amin. Panuwun syukur kita awit saking pangrimatipun Gusti badhe kita wujudaken kanthi ngaturaken pisungsung. Sae pisungsung dinten Minggu minggon menapa dene pisungsung Bujana Suci. Kita sarengi repining kidung 318.
Kita badhe ngaturaken pisungsung lan mungkasi pangibadah kanthi pandonga kita ndedonga. Matur nuwun Rama, saestu paduka tansah tresna dhateng kawula para putra tetebusan paduka. Kacihna wanci menika srana bojana suci ingkang kepareng kawula tampen. Matur nuwun sanget, mugi srana bojana suci menika dayanana kawula tetep tatak tabah tekun anggenipun ngetut wingking paduka ing sadéngah kawontenan lan badhe kados menapa kahanan ingkang kelampahan. Nyuwun berkah Roh Suci nunggil lan nuntun kawula sami. Kawula pratilaken panuwun syukur sarana ngaturaken pisungsung. Kawula ugi ngwujudaken kapitadosan kawula menggah pangrimat paduka ingkang lestantun tansah ngreksa gesang kawula padintenan sarana pisungsung minggon. Gusti kersa nampi nyucikaken matema saestu saged temonjo ngladosi karsa rancangan paduka ing donya menika. Kawula pungkasi pangibadah kawula menika Gusti. Kanthi kepareng kawula ngaturaken pandonga ingkang sampun kawula wulaken dhateng kawula. Duh Rama kawula ingkang wonten ing swarga, asma paduka mugi kaosiaken, keraton paduka mugi rawuh, karsa paduka mugi kelampahan wonten ing bumi kados dene wonten ing swarga. Kawula mugi kaparingan rejeki kawula sak cekapipun ing dinten menika, so paduka mugi ngapunten kalepatan kawula. Kados dene kawula inggih ngapunten ing tetiang ingkang kalepatan dhateng kawula. Menapa dene kawula mugi sampun ngantos katandukaken dhateng panggoda, nanging mugi sami paduka uwalaken saking pangawak Dursila. Abidiri paduka ingkang kagungan kraton, so bisesa tuwin kamulyan langgenging selaminipun. Amin. Sumangga kanthi jumeneng kita mungkasi pangibadah kanthi kidung 260 padha pisan. Nginggalaken pitados sesarengan kita nyataken sadat 12 sumangga. Kawula pitados dhateng Allah Sang Rama ingkang maha kawasa ingkang nitaken langit kaliyan bumi. Iki pitados dhateng Yesus Kristus ingkang putra tanganting Gusti kawula ingkang kabebetaken dening Roh Suci miyo saking prawan Maryam ingkang nandhang sangsara nalika jumenipun Pontius Pilatus kasalib lampahe seda lajeng kasareaken tumedhak dhateng teleng Palembang. Ing tigang dinipun wungu malih saking atasipun tiyang pecah lajeng sumengko dhateng swarga pinarak wonten ing tengipun Allah Sang Rama ingkang maha kawasa. Saking riku inggih badhe rawuhipun ngadili tiyang gesang kaliyan ingkang pecah. Kawula pitados dhateng Roh Suci. Kawula pitados wontenipun pasaman Kristen setunggal ingkang suci sarta radin inggih patunggalanipun para suci. Menapa dene pamrentah dosa, tanginipun raga sarta gesang langgeng. Kita cawisaken kidung 457. 457 kita badhe repayaken sabibaripun sasarengan nampeni berkat. Sami mengker saking pangibadah lan tansah sumadyo ngetut wingking Gusti tansah kanthi nampeni berkahipun Gusti.
Pangeran Yahweh maringi berkah dateng panjenengan lan ngayomi panjenengan. Pangeran Yahweh nyuraken cahyaning wedanipun dateng panjenengan lan maringi sih rahmat. Pangeran Yahweh nungkulaken wedanipun dateng panjenengan lan maringi tentrem rahayu. Amin. Mugi selamat Gusti